Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ridho illah wa syafa'ati Rasulillah ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu wa ila Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim Alhamdulillah alladzi jalana minal muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Faqad qala ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Al-ayah. Shadaqallahul adzim. Hadirin para jamaah ingkang mugi-mugi dipun mulyakaken dening Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo sesarengan kita sedaya senantiasa bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas sedaya kanikmatan lan anugerah serta welas kasih ingkang Allah paringaken dumateng kita sedaya sehingga memasuki hari yang ke-6 di dalam bulan Ramadan. Kita taksih dipun paringi kehidupan, dipun paringi pikuatan. Mugi-mugi anggenipun kita dipun paringi pikuatan ugi kehidupan ngantos dinten sakmenika dadosaken lan dipun damel urip kanthi taat takwa dumateng Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shalawat lan salam mugi Allah aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya ngajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten dinten kiamat. Mugi-mugi kita saged mudawamah, saged kelanggengi maos sholawat sebagai buktine nyong kabeh demen lan cinta kepada junjungan kita Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jamaah ingkang minulya, sakmenika kita sedaya mlebet dinten ingkang kaping 6 di dalam bulan Ramadan. Mugi-mugi kita sedaya menjalani kelas yang pertama, kelas sak tunggal ingkang wonten tinggong kelas wonten sasi Ramadan, saged kalampahan, saged dipun lampahi kanthi sae, saged dipun jalani sesuai dengan tuntunan, sesuai dengan tahapan-tahapan ingkang dipun ridani Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Salah setunggalipun nggih punika
kita sedaya kemudian kempal wonten halaqah majlis ilmi, kempal wonten salah setunggalipun panggenan ingkang panggenan menika saged ngelingaken atine nyong kabeh maring Gusti Allah. Mila dipun dawaken wonten salah setunggalipun riwayat man sholat as-sholat mal jamaah wa jalasa fi hilqatil ilmi. Nah niki sapane wong sing sholat jamaah, man sholat mal jamaati, sholat jamaah, lakoni sholat jamaah subuh, sak sampune sholat jamaah subuh kemudian lungguh ing dalem kupengan, ing dalem bunderan, ing dalem panggenan majlis ilmi, wa sami'a kalam Allah, lan kemudian midhangetaken kalame Gusti Allah inggih punika Al-Qur'anul Karim ingkang wonten majlis menika, kemudian saged midhangetaken kalamullah sebab wonten kajian-kajian ingkang nerangaken ayat Al-Qur'an. Nah, dipun dawaken wa amila bihi lan purun lampahi punapa ingkang dados satu pesan ingkang wonten ayat Al-Qur'an lan purun lakoni punapa ingkang dados perintah wonten Al-Qur'an, wonten kalamullah, dipun dawaken a'tahullah sittata asya'a, maka Gusti Allah bakal maringi, Gusti Allah bakal maringi 6 perkawis, Gusti Allah bakal maringi 6 perkara. Satunggal inggih punika rezeki ingkang halal. Nah niki rezeki ingkang halal iki menjadi dasar, menjadi pondasi ing dalam melakoni ibadah. Kemudian salajengipun dipun slametaken min adabil kubri, min adabil qabri, saking adab kubur. Sing kaping kali wong sing gelem kas jamaah kemudian kempal wonten majlis ilmi niki mangke saged dipun slametaken saking adab kubur. Mila anggenipun kita sedaya sarengan ngaos, sarengan kemudian kempal wonten majlis ilmi niki mugi-mugi dadosaken slamete nyong kabeh besok ning alam kubur, slamet saking siksa kubur. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kaping 3 kemudian benjang wonten dinten kiamat badhe kemudian nampi buku catatan amal, buku catatan perilaku ingkang dilampendo alam dunya kemudian ditampi, diterima dengan tangan kanan. Salah setunggalipun ciri ketika kita sedaya kemudian nampi buku catatan amal kanthi asta ingkang kanan menika, menerima dengan tangan kanan niku pertanda wong sing saidun, inggih punika pertanda wong sing slamet ing dalam akhirat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Kita bobi yamini niki. Dados wong sing bar salat jamaah gelem ngaos niki wonten 6 perkawis ingkang mangke badhe dipun paringaken maring wong kemau. Yang niku angsal keselamatan saking kubur, kemudian angsal rezeki ingkang halal, kemudian mangke monten dinten kiamat badhe nampi buku catatan amal dipun tampi kanthi asta ingkang tengen menika. Sehingga dengan menerima catatan amal, buku catatan amal dengan tangan kanan itulah pertondo alamat tetenger menjadi bagian ahli surga. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku ingkang dipun karepaken, niku ingkang dipun jaluk, niku ingkang kita arepaken.
Bab uripe kita do alam dunia niki nggih kanggo amal ibadah. Ad-dunya mazra'atul ibadah. Ning wulan Ramadan niki wae digelar. Ning wulan Ramadan niki wae kathah kesempatan sedaya amal iku kemudian dipun tampi dening Gusti Allah, maka sampun dipun sia-siaken anggenipun kita sedaya ngalami atau kemudian ing salebete wulan Ramadan. Salajengipun kemudian wong kowe mau kados pundi? Wa yamur ala sirati, besok wong sing jamaah salat jamaah kemudian berjamaah saged kemudian kempal wonten santapan rohani, besok badhe lewat teng jembatan Siratal Mustaqim kalbarki kaya dene kilat. Ora kedeselan, ora kemudian ngesot, sebab pertingkah perilaku menungso besok ketika posisi hari kiamat. Posisi hari kiamat kemudian dalam posisi melowot neng jembatan Siratal Mustaqim niku pinten-pinten pertingkah. Wonten sing kemudian kalbarki begitu melawat langsung jeleb tekak maring pintu surga. Wonten kemudian sing kaya melayune banter, anak sing kemudian mlaku ngencek, anak sing kemudian mlaku lon-lon, sampai anak sing ngesot brangkang kedeselan lan sedaya pertingkah menungso menika tergantung amal ibadah wekdal teng alam dunya. Maka tumrape wong sing gelem jamaah, tumrape wong sing gelem nekani majelis ilmi, kemudian saged lampahi punapa ingkang dipun angsalaken wonten majelis ilmu niku. Wis gelem jamaah, wis gelem ngaji, kemudian lakoni apa sing anan Al-Qur'an. Ngrungokaken apa sing anan Al-Qur'an, wis ngrungokna kemudian gelem nglakoni apa sing anan Al-Qur'an niki besok lowot ning jembatan Siratal Mustaqim, satu jembatan sing nang ngisor nika wonten api neraka yang bergejolak. Maka saged lowot kemudian kalbarki kados dene kemudian trelep begitu mlebu langsung jeleb kemudian wonten pintu surgane Gusti Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Melawau syaratipun nggih punika nglampahi punapa ingkang dados perintah Gusti Allah lan kemudian ngeduhi apa ingkang dipun larang kali Gusti Allah. Dipun al-kalbar kelahatif kok dene kemudian trelep kang nyambut. Wa yasuru manabin lan besok bakal dikumpulaken sartane pinten-pinten nabi. Wa banallahu lahu baitan wa kemudian Gusti Allah bakal bangun umah fil jannati ing dalam surga min yakut saking inten yakut. Nah, yakut ingkang abang niki ing sing umah menika wonten kemudian dipun dawaken arbauna baban ana 40 lawang. Niki mila sepindah malih kita kedah bersyukur kali Gusti Allah. Gusti Allah maringi pikuwatan kanggo nggampangaken awake nyong kabeh iso kemudian tekak maring jamaah, saged kemudian ngaos, saged kemudian midhangetaken kalame Gusti Allah lan mugi-mugi saged dipun paringi pikuwatan lampahi punapa ingkang dados perintah Gusti Allah lan ugi dipun paringi pikuwatan ngedohi perkawis ingkang dipun larang Gusti Allah. Ikulah mangke ingkang saged menghantarkan kita sedaya ingkang saged dadosaken nyong kabeh dislametke besok neng alam akhirat. Boten teng alam tawon tapi kemudian dok dunia niki nggih saged dipun paringi keselamatan
saged dipun paringi rizki ingkang halal. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki hadirin hadirat ingkang minulya. Taksih anggenipun kita nglampahi puasa menungso jutaan, ribuan, jutaan menungso ingkang tergolong nglampahi puasa niki saged dipun bagi wonten 3. Wonten kelase saumul awam, wonten model kelompok puasane wong sing awam. Dados wong sak dunya niki ora mung wong Jakarta tok, ora mung wong Indonesia tok, tapi kemudian sak dunya tumrape wong sing nglakoni puasa niki dibagi ana 3. Wonten 3 kelas. Ning kelase Ramadan tahapan-tahapan ada 3. Ayyamur rahmah, ayyamul maghfirah, ayyamu idkum minan nar, niku kelas dinane, sekolahane. Model wonge sing lakoni puasa, tipikal wonge sing lakoni puasa, wernane wong sing lakoni puasa ya ana 3 model. Sing pertama nggih punika saumul awam. Puasane wong awam. Puasane wong umum batir. Niki. Maka dipun dawaken anang 3 derajat setunggal saumul awam. Wa amma saumul awam fakaful batni. Model puasane wong awam kados pundi? Puasane wong awam iki sing penting ora mangan, ora nginum, niki lan boten nglakoni perkawis sing batalaken secara syariat. Niki puasa model pertama. Puasa model kelas terendah niki nggih punika puasane sing penting orang lakoni kang batalaken secara syariat. Niki sepanjang tiang menika boten nglampahi perkawis ingkang batalaken secara syariat, maka puasane sah, ora wajib dikodoni. Tetapi menungso niki nggih pengin tahapan demi tahapan kemudian munggah ing dalem derajate. Kanggo ukuran logika mawon, mesti tiang niki nggih pengin munggah ing dalem taraf hidupnya. Wong lek pengin sugih ya wajar. Wong ya kemudian pengin penghasilan semakin meningkat wajar. Tetapi ketika pengin penghasilan meningkat, niki mbok kemudian diimbangi dengan ibadah yang meningkat. Wong kemudian semakin meningkat kesugihannya, meningkat kemudian ekonominya, meningkat kemudian kehormatannya, nuwun sewu, ketinggalan untuk dunia, kok boten dipun imbangi kali peningkatan ibadah, niki dipun khawatiraken termasuk kategori penglulune Gusti Allah. Termasuk dipun golongaken istijrad. Salah setunggalipun ciri istijrad ketika secara kasat mata tiang sak menika kemudian angsal rizki, tetapi kemudian boten saged ningkataken ibadah. Semakin dia banyak harta, justru semakin ados saking Gusti Allah. Semakin dia banyak harta dan banyak duniawian, tetapi semakin jauh dari ibadah. Nauzubillah min dzalik. Mila wontenipun Ramadan monggo kanggo muhasabah maring awake nyong kabeh. Ampun ngantos kemudian punapa ingkang dipun paringaken Gusti Allah dumateng kita. Niki kemudian boten kemudian nikmat, tetapi kemudian nikmat bil qaf.
Lah ampun ngantos kemudian sing katone secara materi kemudian dunia atau harta temukok maring awak kita ini justru dadi bendune Gusti Allah. Boten kemudian dados nikmat, boten kemudian dados semakin ningkat ibadahe, justru semakin males ibadah. Naudzubillah min dzalik. Mila niki dipun dawaken model puasa sing dilakoni manusa, sing dilakoni manusa do alam dunia niki ana telu model. Sing pertama adalah saumul awam. Nah niki. Lah sehingga saumul awam niki tergolong derajat sing paling rendah. Wong niki lak pengen munggah terus munggah. Sehingga ketika hari ini lebih bagus dari yang kemarin, niki adalah golongan wong sing beruntung. Dina kieu tanggal 6 Ramadan make ngantos sonten. Kok posisi ketaatan kita semakin rendah, maka tergolong wong sing rugi. Maka semakin hari ing dalam bulan Ramadan niki muka-muka kemudian semakin meningkat semangat ibadah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niki. Bab kalau wong lek kemudian semakin meningkat amal ibadah, pertondo tiang menika angsal ridane Gusti Allah, tiang menika kemudian saged ngamalke apa ingkang wonten Al-Qur'an karena kas romolna dawuh Gusti Allah, maka bakal kemudian dipun slametaken saking azab kubur. Niki puasane wong sing awam. Puasane wong sing awam sepanjang kemudian tidak melakukan hal-hal yang membatalkan secara syariat, maka tidak wajib mengqadha. Niki monggo fikih. Ingkang kelas kaping kali wonten jenenge saumul khawas. Niki munggah kelas yang kedua. Lah menungsa niki lek tahapan-tahapan urip menungso awit kemudian ceprol ningali do alam dunia bayi, kemudian tambah usia, semakin tambah usia niki kebutuhannya semakin berbeda. Wayah bocah-bocah ngertine yo mangan dolanan pun, tapi kemudian semakin tambah usia, semakin tambah tahun, kebutuhan semakin berbeda. Wis mlebet dewasa ada kebutuhan biologis. Sebagai orang yang beragama butuh kemudian beragama, karena beragama niki ingkang saged nyelametaken kita. Sehingga kemudian pergerakan kebutuhan terhadap rohani niki menjadi kebutuhan ingkang niscaya. Kebutuhan kita sedaya sebab kabeh menungsa niki duwe sifat fana, rusak. Laka wong sing urip terus, laka wong sing abadi, nyawa niku terbatas. Ajal niki nggih wonten watesipun. Maka wonten satu hadis, al-kais man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wong sing cerdas inggih menika al-kais man dana nafsahu, inggih menika wong sing saged menjaga hawa nafsune. Orang yang cerdas niki adalah wong sing bisa nahan emosine. Wong sing bisa nata emosine, wong sing bisa ngatur sikap emosi. Jadi emosi niku keinginan yang meledak-ledak. Syahwat termasuk pengen mangan, ya, dan pengen keinginan yang lain. Lah syahwat menika dadosaken kemudian kesenangan sesuatu kepada sesuatu sing dadekno kemudian kelalen karo Gusti Allah. Niki.
niki wontenipun wonten menungso, malaikat niki mboten gadah syahwat. Mila begitu dipun damel kali Gusti Allah, sing taat terus. Menungso niku dipun damel kali Gusti Allah wonten syahwate, wonten nafsune. Sehingga ketika posisi manusia mulya niki nggih saged nglakuhi malaikat. Nikilah kemudian Gusti Allah dawuh, wa id qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yufsidu fiha. Lan sak trasipun. Lah model puasa sing kaping loro inggih menika bahwa saumus sholihin, puasane wong sing soleh, puasane lek cari kitab Sulam Taufik niki definisi wong soleh kados pundi? Inggih punika wong sing jaga hakullah lan jaga hakul adami, akhlak maring Gusti Allah, akhlak sesama makhluk niku dipun jagi, saged menjaga hablum minallah dan hablum minannas, saged menjaga hubungan vertikal lan hubungan horizontal. Akhlak karo Gusti Allah dipun lampahi kanthi sae, akhlak karo menungso, karo tangga tepis miring, kali makhluk ingkang dipun damel Gusti Allah nggih kemudian dipun lampahi. Kados pundi akhlak sama makhluk Gusti Allah ya kali tumbuh-tumbuhan, kali hayawan lan sak piturutipun niki kemudian dipun lampahi. Dipun dawaken puasa model sing kaping loro, wong sing puasa dengan model yang kedua niki wis meningkat dibanding dengan model yang pertama. Derajat sing pertama niki derajat yang paling terendah. Engko lek kemudian munggah derajat yang kedua niki puasane boten sekedar orang lakone sing batalaken cara syariat boten. Tapi dipun dawaken di samping kemudian imsakun an muftirin, di samping menjaga saking pinten-pinten perkawis ingkang batalaken, kaful jawarih anil athami, kemudian saged menahan anggota tubuh saking pinten-pinten dosa. Terus anggota tubuh ini punya potensi berbuat dosa. Mripat saged lampahi dosa, tangan asta niki saged lampahi dosa, cangkem lisan niki saged lampahi dosa. Mila jare wong Jawa cangkem yen ora dicangcang ora mingkem. Gusti Allah ndamel cangkem niku setunggal, Gusti Allah ndamel lisan setunggal. Mila begitu indahnya manusa niki, kuping niki wonten kalih kanan kiri, tapi kemudian lisan wonten setunggal. Atosipun menungsa niki mbok sing akeh mirengaken, mbok sing akeh ngrongokno dibanding kemudian takalum, dibanding kemudian ngomong. Bab wong lek akeh ngomonge niki kathah keplesete. Ngomong sing kados pundi? Ngomong sing ora nggo standar. Wong kadangkala ngomong niki lepas dari kemudian kendali hati. Kadangkala ngomong niku ora nganggo ilmu pengetahuan. Kadangkala ngomong niku padu nrocos mawon. Boten mangertosi bahwa omongan niki menyakitkan orang, bahwa omongan niki kemudian berakibat. Sedaya punapa ingkang kita ucapaken niki pasti berakibat. Yen ngomong sae berakibat sae, yen ngomong jelek nggih berakibat jelek. Secara keimanan wonten malaikat kali ingkang nyatet
sedoyo amal perbuatan termasuk ucapan kita. Orang benten cobi mawon teng pasar Duku Rantam. Waya lagi rame, teriak maling, mesti pada kaget. Nikilah bukti bahwa kekuatan suara, kekuatan omongan itu wonten. Niki nembe omongan, dereng malih pikiran, dereng malih kemudian angen-angen, angen-angen jelek, pikiran jelek, nggih berpengaruh kepada perilaku menungso. Niki, bila terliki dipun dawaken model puasane wong sing nomor loro niki, sing derajate niki kemudian luwih mulia ketimbang derajat yang pertama. Inggih punika puasane wong khawas. Lah nyong kami terus pundi napa mboten saged nggih kedah upaya. Kedah kemudian tahapan demi tahap kemudian berusaha bagaimana kemudian naik munggah. Ampun ngantos lah nyong tak sampeyan wae lah. Nyong tong derajate kaya puasane kaya sing penting ora nglakoni sing batalaken. Wontenipun ngaos wontenipun kemudian kempalan teng majelis ilmu niki tujuanipun eben kemudian wonten peningkatan derajat ing dalem kita niki nglampahi puasa. Mila model sing kaping pindho niki inggih punika anggota tubuh, tangan, sikil, mripat, cangkem, kemudian kuping niki saged dipun jagi. Mila fala yatimu dalika ila bi niki. Sing model kaping loro niki jaga anggota tubuh saking pinten-pinten dosa ora iso sempurna, mboten saged sempurna kecuali niki dengan lakoni pinten-pinten perkawis. Sing pertama al awalu ghadul basar. Mripat niki dipun jagi. Wong peningal iki samun. Mata niku dipun jagi saking penglihatan yang diharamkan. Mripat niku dipun jagi saking kelihatan yang membangkitkan syahwat, yang membangkitkan kesenangan, yang membangkitkan menjadi adoh maring saking Gusti Allah. Hadul basar. Niki. An kulli ma yadhumu syar'an saking perkawis ingkang kemudian diwodo secara syariat. Lah mripat niki sak wangsulipun dipun gunakaken kanggo ningali kekuasaan Gusti Allah. Dipun gunakaken kanggo ningali kekuasaan Gusti Allah. Sehingga ketika Allah memberikan satu kenikmatan dalam bentuk penglihatan niki saged kemudian ditasarrufaken ningali kuasane Gusti Allah, ningali kekuatan Gusti Allah sehingga kemudian timbul syukur, ya Allah Gusti, kula syukur panjenengan paringi kula saged ningali kekuasaan panjenengan. Bab mripat iku kenikmatan sing agung. Bila wonten salah setunggalipun ulama sak sampunipun kemudian ibadah pinten-pinten tahun, boten cuma setahun rong tahun, ratusan tahun niku wonten ulama ibadah. Kemudian piyambakipun nuntut ben oli surga. Tapi kemudian nuwun sewu barang dipun tingali satu kenikmatan surga dibanding nikmat mripat niku mboten napa-napa. Artosipun ibadah ibadah 500 tahun ibadah ratusan tahun kemudian dibanding satu kenikmatan mata niki mboten napa-napa. Mila mlebu surga niki fadlum minallah. Mergo anugerah Gusti Allah. Anugerah Gusti Allah niku perek maring wong sing gawe bagus.
Wong sing gawe bagus niki angsal rahmate Gusti Allah. Antosipun tiyang ingkang dipun golongaken muhsin niki mergo angsal rahmate Gusti Allah, angsal welas asih Gusti Allah. Nah, milo wangsul malih ing dalam sebuah kenikmatan pripat. Sehingga kalau ulama niki ingkang kemudian nuntut surga, ternyata ibadah 500 ibadah ratusan tahun niki kemudian dipun bandingaken dengan nikmat mata mawon niki mboten seberapa. Kalau wingi ingkang kula sampaikan, cobi mawon dipun etang menghirup udara. Lek kemudian kanggo wong sing mriyang ning rumah sakit nganggo oksigen, nganggo tabung niku sing ageng. Niku sadina pira kali coba sekian. Niku miliaran. Napa malih kemudian nikmate mata, kemudian kenikmatan tangan bisa kemudian mengkelang mengkelung, sikil kemudian bisa nekuk, ya. Bangsa piturutipun. Mila wangsul kali kenikmatan mata, tumrape wong sing khawas ing dalam melakoni puasa, tiyang menika saged jaga mripate. Niki sing kapinggali wasani hifdzul lisan. Lisane dijaga, cangkeme dijaga. Sebab sing jenenge wangsul malih lisan niki wonten hadis dipun dawaken salamatul insan fi hifdzil lisan. Slamete menungso niki ing dalem carane ing dalem oleh ngrekso lisanipun. Maka derajatnya menungso diukur dengan bagaimana dia bicara, bagaimana kemudian dia ngomong, bagaimana kemudian dia menyampaikan, bagaimana kemudian dia bergaul dengan pembicaraan. Ngomongnya kayak apa? Ngomongnya nganggo ilmu, nganggo nafsu, apa nganggo sakarepe dhewek. Dan iki mila salamatul insan fi hifdzil lisan. Lek pengen kemudian munggah derajat yang kedua, lisan niki kedah dipun jaga. Jaga saking budyanil ghibah, saking membicarakan kejelekan orang, saking kemudian pengunek-unek Allah, saking kemudian ngomong sing kemudian menyakitkan orang. Niki. Kemudian dijaga saking goroh wal kadhib, goroh. Niki wa namimah, kemudian adu-adu, wa namimah, kemudian wal yamin, kemudian sumpah goroh. Mergo karena dibayar kemudian dia melakukan sumpah pembohongan. Mergo karena kemudian yang diukur adalah penghasilan materi, bukan karena kebenaran, akhirnya kemudian dia menyampaikan sumpah palsu. Naudzubillah min dzalik. Nah, nikilah ingkang saged batalaken ganjaran puasa. Maka model yang kedua niki kemudian muncul kalimat kamin soimin, akeh wong puasa mung oliye ngorong lan ngelih. Kalau wingi kan saja ngaken nyambet damel ora oleh bayaran, bayarannya mung kesel tok. Sehingga energi yang kita keluarkan iki muspro. Kekuatan yang kita keluarkan iki tidak punya makna, tidak punya arti. Nah, naudzubillah min dzalik.